Sirep kang siniwaka mulat pranayaka Om Kya uninging warta pranyata caraka mring sang nata prabu dadya atur tupi wus uninga pareng kene Rumuhun dawuh atur darmaning gati kunjukna ranata mang kono sabdanipun Om Sidem kang sewaka ing Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam Petruk. Ya waalaikumsalam Truk. Ayo apa Truk iki terusane apa? Iki nganu neruske sinau ayo latihan suluk. Suluk apa Truk? Gawe sing jenenge suluk Sendon Sritinon cakepane gawe dhewe Gong. Ya kae angger arep ana tamu utawa ana dhayoh kae lak mesti suluk. Oh iya ya Truk. Lah iki sulukane ke mau werdine piye? Iki ngangge dhewe ya Truk. Ya iki latihan gawe sulukan. Coba aku tak ngerti wedine kaya ngopo. Kajare nek suluk ya kudu dijumbuhke karo adegane ya Truk. Lho iya, saiso-iso ya ngono. Iki mau Sendon Sritinon gawe cakepane sirep kang sumewa. Nah, kene arep ana dhayoh lak kabeh terus dadi sirep banget ya, Gong. Wah iya ya. Gatekake ya, Truk. Nah iya. Gatekake iki kok ana dhayoh iki sapa iki lak ngono. Oh iya ya, Truk. Jumbuh karo kahanane to iki. Wah iya ya, Truk. Heeh. Mulat pranayaka. Lho, kabeh do waspada gatekake. Iki kok ana penting banget iki kira-kira sapa dhayohe. Wah iya ya, Truk. Iya. Gya uninging warta ngarep-arep. Kira-kira ki ana warta apa? Berita apa sing bakal diaturake ana ngarsane Kang Sinuwun lak ngono, Gong. Oh iya ya, Truk. Bareng dicermati jebule eneng pranyata ki ana apa, Gong? Ana sing jenenge Caraka. Kae mbune nggon wayange ngono kok. Utusan apa piye ngono apa ya?
Oh iya ya, heeh. Mrengsang nata Prabu. Bareng wis uninga yen ana caraka iki mau banjur dadi atur. Ngono ya. Mesti ana sing matur niki wonten caraka utusan ingkang kepareng badhe ngabiyantara dupi wis kepareng sowan dikeparengke munggah ana pasewakan lak ngono ceritane. Ya dupi wis uninga kepareng kene. Sandika dawuh, mula ya terus rumuhun dawuh. Ngestokke dawuh. Kepareng banjur atur darmaning gati. Ngaturake apa keperluane, kepentingane kok sowan. Oh iya ya. Gati apa to? Lho gati iki pentingane, keperluane. Kunjuk Naranata. Oh iya ya. Mangkono sabdanipun. Wah, banjur ya didangu karo ingkang sinuwun iki kok ana apa iki. Lah, werna-werna gong biasane iki utusan ya werna-werna. Oh iya ya. Maneka warna keperluane kuwi mau. Ngono. Asidhem kang sewaka. Oh iya ya, kabeh dadi ngrungokke to. Kira-kira apa sing diaturke iki mengko? Oh ngono ya, Truk. Iki gong ki nek nggon suluk ki ngono ki cakepane ya. Nek biasane ki lak ngono kae. Siang pantoro ratri ngono ya. Lah ya lek cakepan sing umum ngono lah iya iki awake dhewe ya gawe. Ngono ya, Truk, ora ketang sak wujud-wujude. Oh iya ya, Truk. Iya, iki wong kok anu kok kepikiran kok ya dituangke ana nggon tulisan. Ngono ya, Truk. Ana manfaate ya, Truk. Ya karepe ya ngono iso dimanfaatke dienggo cakepan sebab iki ya minimal iki cakepane iki sesuai karo adegane ngono lho, Gong. Nganggo tembung-tembung utawa kalimat-kalimat sing umum jaman saiki. Wong aku dhewe iki nek ngrungokke suluk sing model jaman biyen nganggo tembung-tembung kuno iki kadang ya ora mudeng artine. Dasare ora sekolah ya, Truk, mula kuwi. Lah nek krungu suluk kae ya mung ngrungokke kepenak le nyuwara. Dalange suarane galik-galik ya mung kuwi dene cakepane wis ora mudeng. Mongko jane eneng maksude jane. Mula iki awake dhewe nganggit cakepan sing isine ya tembung-tembung jaman saiki. Minimal ya ngerti karepe sing diucapke iki sesuai karo adegan sing ana lak ngono to, Gong. Wah ya setuju mathuk, Truk iki. Semene Kang Gareng, Bagong, sesuk sambung meneh insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.